Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh para pemirsa. Alhamdulillah pepanggihan kalian kula nami Bayu Aji Kusuma Wijaya kelas sedasa TKJ kalih. Wonten ing kalau dengan menika kula badhe praktek maos geguritan kanthi irah-irahan jaman iki wis banget tuwa. Jaman iki wis banget tuwa dening Torio Ragil Putra. Ngger anakku, jaman iki wis banget tuwa, kebudayaan wis rontang-ranting. Subasita mungkari cerita, aja meneh sinau dendeng gula utawa gambut. Salirik geguritan we iso ora ana sing ngadeg kejabeh kelap-kelip bintang ing langit kono. Sing setya ngregani sapehe wengi. Binareng ambangane cempak sari. Wis ora ana tembang kinanti sing kelarinan tansah metu eseme rembulan. Wis ora ana ngger kejaba swara tangis saka pangpangan lan gondong melati sing tumakan jeblok tanpa daya ngorabiki bumi. Jaman niki wis banget tuwa. Anakku, aja mimpi kembang suryam gregani teman bocah angon-angon ganti-ganti kedungan. Sugeng mirsani mekaten ingkang saged kula aturaken nuwun pangapunten ingkang kathah saking sedaya kekirangan ugi sedayanipun matur nuwun sanget saking kawigatosanipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.